letak jenggelek bali maneh arum gondori gandum manuhe apa manu kodang pencokane papa gedang ojo minta papa gedang minta sing tukang dal re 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 tau ayo durpres dumnise engko ngaten monggo pinarak mriki mangestoni dhumateng kanca-kanca mandang Karaban kantun mat-matan tiktokan kancane akeh mergo tiktokan dagangane laris mergo tiktokan bojone digendak wong mergo mula hati-hati main tiktokan timun dicampur manggis guyub rukun bareng harmoni ibadah
royong lutang gandengan tangan bersahaja sing dadi nggih ngeten niki. Sak karepe to. Kok mboten seleh ngoten tegese niku lho. Ora usah diseleh niku ben dijupuk dhewe. Malah kula niki saben sowan wonten Madiun mareme kados mekaten lho, Bah. Niki nggih rekor ing atase sampun jam kalih penonton Madiun tasih semanten kathahipun. Ini bukti bahwa Madiun adalah promotor lestarinya budaya wayang Indonesia. Niku lho, Bah. Wong dalang kondang akeh sing kok Madiun lho, Mas. Leres. Mulai Mbah Manto, Kaibon, terus Mbah Gondobuana Ndolopo, Mbah Bincok Kajang. Dadi sing terakhir iki ora patek kondang kabeh. Sinten? Yogi Kota. Dadi alhamdulillah mulai rumiyin pakeliran Madiun menika dalang Madiun menika kados Mas Sakri kuwi apene sapa to rame menika. Ganggu kok. Patenono kuwi. Ana wong kok gonggongan dhewe.
Lek ngrembug dalang malah niki ingkang teng panggung menika putra-putra panjenengan generasi hebat wonten Madiun, wonten Mas Yogi Bagong, wonten Mas Lulut, Mas Adit lho niku. Niku anak Kang Sakri Aditya Krisna niku. Lah nggih. Kula dalang Madiun Mas Yogi bagus kabeh. Lah nika kuwi Sunaryo Bejo utama menika nggih dalang. Nggih. Nika Wagub Jawa Timur nika nggih. Oh, sanes. Lah Sunaryo Saking Jumok. wah saking Jumong. Sing ajeng enten pom bensin mini nika lho. Dados Mas Haji Anom Surata menika Nggih. menawi ngendika malah pangane larise niku ten daerah Madiun. Mekaten. Madiun menika Mas Anom mboten nate kondur karena orang Madiun itu penikmat penggemar wayang kulit dan pemerhati wayang kulit. Milanipun dalu menika nggih mboten buyar mergo arep kingko jane maling iki nakula apa sadewa niku rak pengin sumerep mangke ngaten. Nggih. Kula kinten ngopo sebabe ora kondur mergo ngenteni Durpres. Mboten nggih, Pak? Mboten Durpres apa wong Madiun apa gumun kali hadiah. Mampu nggih. Wong mampu. Nggih. Dan pengen nopo mawon Madiun murah. Nggih. Daerah liya jek maem sego kuwi jek larang. Madiun 5.000 tambah pewayek lho. Pecel niku medhi. Pecel pincuk dong jati Madiun ku 5.000 tasih entuk payek ning yo renek penduduk iblas. Ya kur tebung tok kacange renek. Ora nek isen-isen. Wah, nggih Madiun niku tahu tepo nika nggih nyus lho lek Madiun. nggih, mula tembung tepo niku nggih ten Madiun niku nek ten liyane rak lontong ngoten. Nggih. Tahu tepo nek Teng Solo nika tahu kupat. tahu kupat mriki tepo Mas. Waduh, sakniki sradek cilik-cilik. Biyen tahu tepo niku bentuke kaya anu tampah kaya Vespa niku lho Mas. Teng Cemunuk ngoten. Periyen nggih ngoten tegese niku tahu terus diblebet kalih ndok ngoten nika. Oh nek niku tahu tek, niku Mojokertonan niku. Oh, ngaten. Tahu tek nek mriki nggih napa niku lha kala. Nggih. Tepo terus sambele radi pedes diulek langsung kecap-kecap tawon delene ireng. Wah, terus brambange sarane brambang larang dirajangi klopo. Rasane kaya neraki cangkem kae niku. Obise mentah, waduh sampai mentah sletrine. Wah, duduhe agung itu mak seruput iki buatene luwe kabeh mikir. Cangkeme kirun ke marai ngiler ngono. Wah, Madiun ciri khas kok Mas mun saestu. Saya tentrem, saya ayem, jenjem permanem barengi ngasta bawat adil wonten ing Kadipaten Madiun Bapa Hariwur kalian Bapa Purnomo Hadi nggih Pak nggih. Dereng enten setengah tahun. Monggo dipun dongake Mas Hari kalian Mas Dokter Purnomo anu dimen markarya riyin. Makarya riyin mengke nek wis 3 tahun 4 tahun nembe saged dipun raosaken. Lah niki nembe pinten dina mawon wis kenek dirasake kali masyarakat Madiun kembalinya budaya Jawa gamelan Kabupaten muni malih niku. Niku sisa dirasakne Madiun ki rasa dipameri neko-neko cengker bolak-balik tanggapne wayang ngene suweneng. Pun kangenan niku nggih. Pun kangenan. Maindit nggih. Kula niku jaman niku Mbah Tarom wakil bupatine terus Pak Is. Ingkang ngasta tasik Pak Junaidi Mahendra. Lengseripun Pak Mahendra Mbah Tarom gantos bupati kula niku godha Mas. Godha pripun? Mergi pendopo Mudagraha niku gamelane wis kuno banget. Kuno. Dilaras ya wis mboten anu terus
Kula matur Pak Mahendra nyuwun kenang-kenangan terus kula pesenaken Mbah Tentrem saderenge moneter. Rikala semanten reginipun sampun 50 yuta. Komplit nggih. Gamelan Pandhawa nek sakniki nggih sekitar 50 sak miliar. Nggih, leres. 400 yuta niku gamelan nyar blimbingan rancake enten lambange Kabupaten Madiun. Nggih. Rikala Mbah Tarom ngasta niku tiap malam Jumat dituthuk nggih uyon-uyon. Bareng Mbah Tarom lengser 5 tahun nggo kandang tikus hancur total. Eman-eman. Saestu niku dituthuk nggih nembe Mas Hariworo Yanto kalian Mas Dokter Purnomo Hadi rawuh kundur saking pelantikan langsung jujuk pendopo kula nangis Mas. Nggih. Gamelan kula resiki niku ora kok Mas. Astagfirullahaladzim. Gamelan niku rupane ra karuan. Hancur niku. Nggih. Lah kula ken ngresiki lah kok nuka rahasia. Maaf Pak Bupati, aira terbukaan. Nggih. Lah kok muni ta? Enek salah satu sing tukang ngurusi muni. Lah mboten enten anggarane. Tak ragati Mas. 2 yuta tak resiki tak bayarne wong. Sumpah. Ora njaluk ijol aku. Anggaran pribadi jenengan. Anggaran pribadi wong mampu kok. Waduh. Nggih. Saenget kula nalika kula sowan wonten Ndopo nika lak enten 2 set to nika. Tunggal gamelan lami, tunggal enggal. Nggih, sing enggal niku keng Mbah Tentrem. Mongko sakniki golek gamelan kaya ngoten niku angel. Mergo Mbah Tentrem ya wis kapundhut. Bahane saiki angel. Timah angel. Timah angel niku sakniki sekitar 1 miliar Mas. Nggih. Gamelan pendopo niku. Niku komplit blimbingan kabeh. Top niku. Niki JR kula pesen ke tabuh. Ya nggone jumo. Kawis nicel ayam iki semono. Iki tabuh kudu ukuran anyar, lah engko ditelukne Mas Cukrik. Nggih. Ya ta? Nggih, Mas Cukrik. Mas Cukrik kon nglaras, kon lambang gamelane anyar dilap sing resik, digaweke tutup. Nek arep ditabuh lagi dibuka. Nggih. Mengke sing nabuh yo rombongan aja kok sanggar sitok-tok. Ngono per kecamatan kaya Mbah Tarom biyen Pilang Kenceng terus apa Kisaradan Karin Jiwan ngirim anggota paling ora ya teko dinas Pak Guru dadi terus dadine Praja Laras. Praja Laras asale. Nggih. Mas yo aku ki duwe sanggar yo tim kula gusur Mas. Sarjana kabeh. Ya kudu rombongan ben ketok guyupe Madiun. Masuk. Masuk. Nggih. Masuk abahe. Masuk kok alhamdulillah. Kalih sanggar Guna Carita niku nggih siswane nggih kathah. Nggih. Nek Mbak Uunu sanggare sakniki nglatih sinden-sinden niku. Nggih. Sae nggih, Pak. Oh, pun diwarai selamat datang. Bah niku tandak Bah. Niku tembangi tandak. Aku lagi mantu dalem panjenengan Pripun? Bukesi ya luar biasa nglumpukne cah cilik. Pendaftaran kemarin tak pantu 100 siswa yang melok belajar di Sanggar Madangkara ora karepmu niku. Sanggar Madangkara. Lah ya kuwi. Nggih. Hujan luar. Madangkara ora karepmu. Madangkara. Nggih niki anu sapa ki Nduk? Mbah Tarom lenggahke karemane ya aturana to. Napa niku? Sakniki ngeten mawon. Pripun? Doorpress jik ning kita manggone Mas. Niku. Mriku. Ayo wong 10 joget ning kene, engko sing apik tak jumukne doorpress kae. Mergo enek undian. Ngono, Raden isih. Kuwi sing lungguh ning kono minggir. Ayo. Ayo, Kakung Putri boleh? Heeh, boleh. Nggih. Yo, tayup ke yo. Mas Naryo cekel Mas. Ngono kene, yo. Tolong Mas Gayeng doorpress-e Sri Huning gendenge. Sri Huning mandap lesung jumenglung ngono. Waduh. Mriki lho ayo ngono. Adep-adepan ya Mas. Adep-adepan yo jejer 5-5. Wis ta yo wedok yo oleh. Oleh wis anake sapa ku. Nonyol-nonyol.
Ngono, adep-adepan, jejer ana. Ya. Adep-adepan, Mas, adep-adepan. Mas Edi melu joget. Adep-adepan. Ya. Kono lho, Yu. Kono lho. Jejer, adep-adepan. Nah, 55 66 yo. Pinten Mas Gayeng? Wakeh to? Kene. Ben adep-adepan kok. Kowe po njaluk tak imami apa piye kok malah madhep rek. Kaya tarweh. Adep-adepan kados dansa nika lho. Radio ombo iki malah dhewe ning kene iki piye iki? Jejer. Wah, wedok tok ya. Ya. Monggo. Adep-adepan ya ampun, Pak. Ya taman kawak-kawak wangel-angel omongan. Apa kuwi? Boyo. Paguyubane jenenge. Nduk, Kes, beri kita komplit uun jelengen. Nek sing tuwek jilbabe nganggo kerlip-kerlip. Sampai kaya odong-odong lho jelengen. Wah, iya. Nyeni kok Madiun nyeni kok, Pak. Lah ya manis manja grup ya. Manis manja grup. Totonen Mas Gayeng kon adep-adepan kok ben simpangan. Tayupan Madiun ben simpangan ya. Monggo dipun endi to gendermu ki ora muni yo. Mungkin iki golek ngeng kok dadak malah ilang ki lho. Ya Dek. Sri Huning Mustika Taubat. Urung. Labut, yo kowe terus aku ngaban. Boyo pati. Yo. Arang mirat moyo. Tepuk tangannya. Luar biasa. Tayo kowe urene. Sri Huning datan grahita kang nyrinoso kadange pribadi wirat moyo putranira sira lawe asipati Tambah umur. Wes lulus Pak Bupati tapi Huning putrane ngabdi wangsa pati nalikaning kuning kapupuh hikmat ya Asik. Berang Iya. lawan minak jingga
khusus sing joget langsung ngadep panitia dapat door prize. Maju manu mas ben maju rono, ayo langsung jalan. Episode berikutnya penonton yang belakang khusus ibu-ibu. Di samping door prize nanti ada saweran. Wah. Ora penak. Neng ngarepe Mbah Tarom. Kuwi Kang Gus Bandono enek ora Kang Gus Bandono. Dari AU. Hadir juga Mas Gus Bandono mau sore rawuh juga hadir pengusaha-pengusaha muda dari Cauruban ada Kafi Himi terus ada Duan ki apa skin apa? Evisa skin juga besok pagi di Aston saya sama Percil Guyon Maton bersama pengusaha-pengusaha muda Madiun. Tepuk tangan untuk para pengusaha generasi muda Madiun. Oke, ada Pak Iswanto, Tasil Enggah, Pak Dandim komplit. Ayo, yo Rono. Persiapan ibu-ibu belakang sing wis gak oleh melok lho ki. Ayo bapak-bapak juga boleh ten ngajenge Mbah Tarom, monggo. Baris madhep ten Pak Bupati. 10. Ora entek door prize gampang-gampang. Oke, monggo. Lenggah dhisik ngadep Pak Bupati. Canting joli. Bah, niki mangke walang kekek nggih. Walang kekek nggih. Tonten ono. Nggih. Maksude niki enten sing mundhut ngoten. Ya walang kekek ya kena walang katuk. Man paman. Nggih. Suwi ra metu. Nggih. Wong bedang kepalang kali. Iki istilahnya tayub doro-doro Mas. Oh iya. Putung ning kata. Putung wote. Putung wote. Tak sengguh putung atine. Mesti wis tau krungu iki para iki kuno. Canting gleyong man paman wong bedang kepalang gedhong mandek mayong mandek mayong ngenteni sepine Sariman rawuh plek ketepu wong lanang golek ala wayah Golek bisa ala wayah golek bisa jalali lo golek bisa jalali lo sampun samekta wonten sasana ingkang kepareng badhe ambeksa nampi sampur wontenipun syukuran dawah meja. Ceko. Kaisa. Sampur salajengipun mangke siap riyen nggih Bu, urung wayahe. Ayo Mas Bagus. Malangan yo. Ceko. Mohon perhatian. Wonten salebetipun tayub ditata lan sing guyub. Ingkang menampi sampur wonten mlebet tayub mboten angsal mbeta senjata tajem. Wah. Kaya to, curit. Kaya to glathi, kaya dom bundel.
Kaya to. Layur. Lan ugi mboten pareng mbeta wontenipun Minuman. ngono biyen. Mboten angsal beta senjata api kaya to pistol. Bedil kaya to medalange rong tau roh. Lah ngertine dhek semang mocer. Lah aku ngerti lek bake Ceko tak kira lek Ciko niku lek bake. Ceko malah. Ceko wis bener nggih ayo. Ceko. Ayo. Gending ingkang badhe katur wontenipun eling-eling. Wah, iki. Eling-eling dipun tayupaken ning ning nong ning ning ngono kae. Satriya. Ngono. Isor karepmu, dhuwur karepmu. Kose. Nek iso budal ae kok. Oh. Ngapunten senes gusur marang angel Tuhan. Iki tayub mediunan. Oke. Gendeng eling-eling kagem ngeling-eling sedaya perjuangan kita dateng harmonis, ayo dieling-eling kabeh guyub rukun, ngeling-eling Kabupaten Madiun sudah enggak ada perbedaan, enggak ada perselisihan, adanya satu harmonis bersaja bangun Madiun. Eling-eling monggo katuraken mengke dawah lelagonipun napa kuwi caping gunung ngono ae wis penak senengane Pak Bupati monggo lho ngene Madiun ulah kuwi sorek-orek sorek-orek yen ku ya enek wis genah muni serampak hop serampak harum kondoria gandum manoe apa mano
abote golek doorpress. Tunggu nang gletak kok. Piye iki ciri khase ngono. Lho, ndang gletak, ndang gletak, ndang gletak. Jenggelek bali maneh. Arum kondori gandum manuhe apa manu kodang pencokane papa gedang ojo minta papa gedang minta sing tukang gedang re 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 jauh ayo doorpress dumne sik engko ngatekna. Ayo doorpress yang dilunglungne Pak Gayeng. Panitia. Doorpress dilungne bendang jenggelek. Nah, engko bendang jenggelek. Aja ngalih sik lho, urung bar lho. Sing bar gak entuk doorpress lho. Nah, lagune pembantuku iki. Ayo doorpress kok angel men ngene kan wakeh ngono ya. Nggih lah ya. Iya. Niki cocok Ini niki. ndang rampung doorpress-e. Nggih. Iya kok. Nggih. Kudu ubet ngene iki. Tur ora mung nampa ya, Lah, nggo kreasi, Heeh. gawe karya. Ken pelok Mas, ken Nggih. pelok Mas. Waliin sarungmu Mas. Ya, oke. Wis langsung wis joget entuk doorpress. Ya, sik gletak neh. Pun, yo oke. Yo kanca neng gisik gembira. Asik. Harus mubeng Pak Gayeng. Mas sojo diplek. Langsung balik. Karo joget langsung balik nggone duit Ngarepe tara aja ditinggal kapribaden katimuran. Yo sing eling tayupan yo ngono aja kaget kowe ngendhek sak nggon-nggon. Wis lenggah. Wis bar wis. Lho bayang. Tasik kata. Hadiah aja akeh. Anu Mas Gayeng dinggo yoga. Sinden sik. Sinden itu doorpress. Ora akeh kok, ben duwe kenang-kenangan. Dan sinden ra sedeng. Ben duwe kenang-kenangan. Oke. Monggo. Anu sindene joget kabeh. Mangsane. Oke, sik pangkur slendro. Nenge. Anu apa ki
Susilo apa? Kang Bejo ke nek ngarani. Hah? Susilo Permati ben lah payep ya. Milih dhewe-dhewe kuwi. Ayo ndang disipen. Dulurku wedok rasa melok ngadeg. Ayo. Sing biasane anu 5, Uun, Tuti. Yo maju. Dian, Birgita, Umi. Heeh. Nah, 5. Dian terus anu yogane Antok. Dian Antok. Nggih. Matur Seta nuwun. rasa oyo-oyoan kuwi isine radio. Kasih ibu Iso engki ya. Nggih. Bah, nggih. Selikur April Nggih. nyeras pantes hormat dumateng ibu-ibu sedaya. Leres, nggih. Alhamdulillah bar niki gending candhaipun tindake sapeke Mandal saking gude. Matur nuwun, Sembah nuwun, tepuk sehat tangan selalu. untuk warga Kabupaten Madiun. Madiun. Harmonis bersahaja. Saja tetap jaya Madiun kita semuanya.